Bob. Ngene. Ucil ngresiki bagian kono. Terus Slamet engko bagian usung-usung mat ngresiki ngono. Ki. Rene sik, kowe rene. Kowe gendong kuwi maculi kono ya. Yutum ngapu kono ngantek kabeh ya. Aku tak ngresiki kene wae. Ngono yu. Tut sik. Uripmu bener tenan teh. Ora iso, enak men teh. Antane dekon tandang gawe kok mau udat-udat ayo, kan tandang gawe. Yo, tak tandang gawe yu. Kadang wong urip iku ya ngono, kudu ana sing ngomeli, kudu ana sing ngongkon ben gelem obah, ben gelem resik, ben gelem guyon. Sing penting bareng-bareng, penting guyub, penting ora lali ngopi karo mangan telo. Nek demam berdarah urusane mengko sing penting tetep happy. Aja lali ya lur, do subscribe ben awet kontene, ben semangat. Iki malah dong apa? Kon kerja bakti malah dong ngrumpi. Malah tak denda 50.000 kangge do ke. Randa tanda gawe doan. Ya. Wis kono. Yo nyambut gawe.